rumangsa jedeg yen mikirake perkara gandaran alas mentau hitung aku wis 10 tahun ning yo kene aku kepengin mulyakno uripe anak. Jajal. Yen alas mentau diparingke karo aku, ora urung besok bakal tak parisno karo anakku Gana. Kakang pemanan. Apa? Dadi kresulane atine sampean ki ngono kuwi. Iya. Kan ya kudune sampean piye-piye ya aja kebangetan leng gantes, Kakang. Karepku ora ngene to, Nyai. Mumpung aku isih urip. Yen nganti alas mentau ora enggal diparingke karo aku. Yen nganti kedisi anakku mati, jur kepiye nasibe anak muda? Kakang pemanan, sing kudune pensinan ki percaya perkara bejo. Wis to, Kakang. Delalae engko mesti ana dalane kalamun koyo mengkune titi wancine danang. Entuk alas mentau gek dadi wong mulya, ayo mesti ana dalane to, Kakang. Jur nganggo dalan kepiye? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada ya, Kakang? Iya, iya. Iya. Loh. Digami. Kula Kakang. Sinurung rasa kangen kalian sedulur tuwa kula rewangi saking Pati dumugi Lawean namung kepingin pinanggih kalian Kakang Pemanasan. Isih eling duwe dulur aku. Lho mesti kemawon to, Kak. Matur nuwun, matur nuwun. Di apa tekamu ing Lawean iki mung sambung yen duwe keluarga aku, duwe sedulur aku, apa pinuju kowe lelungan mampir ing Lawean? Sing sadurunge ditutuke len jagong, diombe dhisik. Oh, nggih, nggih. Aku tak tutuke gawean nang ndi. Iya, iya, Monggo, Pak. Ya. Kakang, piye? bot
Gusti sedulur nom niki wau pancen kula ngelengaken kepengin ketemu kalian Kakang Pemanahan. Saking Jawi kula wau nggih sampun ngrungokake anggenipun Kakang Penjawi Pemanahan nika sami jejagungan kalian Mbak Yu Merpati. Ketinggalipun kok gayeng sanget Jenenge wong omah-omah. Iki kala mangsane yo jagong karo bojo, karo anak. Lah terus kepiye maneh yen ora karo bojo karo anak? nggih. Mungkin mawon kula niki arep takon kalian Kakang Pemanahan. Takon apa? Menawi to kula sawang Kakang Pemanahan nika senajan to bungah-bungahke atine, senajan to dipadang-padangke praupane, ning wong nyimpen wewadi niki mesti bakal katon ing rupa. Nika wonten tetembungan gelar lahir niki rak sorotaning batin to Kak. Iya. Jane sing dipikir niki napa to? Upama tasih wonten pikiran ingkang ganjel jroning ati. Mumpung kula dumugi wonten lawehan, sapa ngerti kula minangka sedulur nom bisa melu ngrewangi ngudaring rasa kang bebundel jroning ati to Kak. Di Penjawi, Lha Bu, aku dadi wong urip. Iki bisa mikir rasaku dhewe. Ora usah aku ngribeti karo sedulur. Mergo rasamu beda karo rasaku. Ora usah kowe takon bab kuwi. Perkaraku tak tanggunge dhewe yo tak pikire dhewe. nuwun sewu Kak. Kula niki pernah sedulur. Kula niki adine Kakang Pemanahan. Iya, Upama wonten bot repote kula, sinten ingkang kula tangisi menawi mboten Kakang Pemanahan. Menawi to Kakang Pemanahan nika mboten kersa jujur, kok nggih setun temen. Nek ngaten kula niki saged ngarani Kakang Pemanahan nika wong munafik. Jan apa? Sampean mboten gelem bloko. Sing sinimpen jroning ati lan sing diucapke niki mboten padha. Cetha sampean iki wong munafik. Penjawi. Omonganmu sondranya. Tembung wong munafik kanggone wong Islam. Iki elek-eleke wong. Yen kowe ngrumangsane aku sedulurmu tuwa. Kok tegel-tegelmu ngarane aku wong munafik. Kowe teko kene iki aku ora butuh. Kowe mulang aku kaya guru. Kowe mejan aku kaya pendhita. Wong munafik iku elek-elek wong. Rumangsamu sing panik wong iki dhewe. Sampeyan ora trimo keluarane wong munafik. Pancen iki dasare kowe ngarani aku wong munafik. Aku ngrumangsani nek wong munafik kuwi cara wong Islam elek-elek wong iki munafik. Jangan sampeyan iki nggih elek tenan. Kok iso ngarani Nek aku rasa elek? kang budal jroning ati, nek sampeyan mboten gelem walopo. Mongko kula niki sedulur sampeyan, pedhotane jaringane sampeyan. Sing iso nesu niki mung mboten sampeyan tok. Kula nggih iso nesu. Wong pati nek nesu malah luwih. Aja dupes sampeyan iki sedulur tuwa. Penjawi. Nganggep nek sedulur nom ora wani karo sing tuwa. Kowe teko kene iki tamu. Ning tamu sing rakno jajeni. Niatmu ora mertamu ning golek musuh. Nek kowe golek musuh, Pemanahan ora wedi kan Amang samu aku wedi musuhan.
dene Aku tamu sing kudu kehormati. Tamu nek sopan ngajeni karo sing di omah. Tamu niku pindhane ratu. Ngerti aku. Pindhane wes nyebut istighfar. Astagfirullahaladzim, sabar, innallaha ma'asobirin. Padha dene sing tuwa ora ngerti tuane, sing nom ora ngerti nome. Ketemune sedulur kok padha udur. Kok padha padu. Padha rebut bener. Sik to. Pemana? Kula Penjawi. Kula janjane perkarane apa? Kok do geger arep padu karo dulure dhewe? Iki perkarane apa? Sing kebangetan niku Penjawi. Kebangetan piye? Mara teng omah kula. Nuturi kalih kula. Saking jenggele piyambake ngarani kula tiyang munafik. Mongko tiyang munafik niki kanggone wong Islam elek-eleke wong. Simpetiange sing betanget. Ngantos kula gebyur toya niku wau. Nggih Penjawi niki. Wis yo. Pripun? Ngarani wong tuwa kok wong munafik kuwi. Nun sewu nggih, Kak. Rikala kula saking Pati daya-daya ndang ketemu dulur tuwa. Ing pamrih kula kepengin sapet jagong, upami dulur tuwa ndebut karepetan sapa ngerti wong nom iso bekantu. Ning nyatane Kakang Pemanan iki mung nyimpen wong adi. Ora gelem bloko suto blak utang terus terang. Iya. Nganti kula arani wong munafik. Ya wong jeneng wong kula niki menungso lumrah. Ngarane kaya ngono iki kan nggih pun lumrah. Nyatane wong dene ora gelem bloko suto. Lho kula niki tamu. Tamu niku jare pindhaning ratu. Lho kula tamu kok digebyur pripun? Lah kula nek mangkel. Ati kula mangkel. Pemanan kuwi kaya ngono. Nggih. Dadi adoh-adoh kok Pati. Mergo kowe rumangsani dulur nom, mbok rewangi karoyo-royo teko. Tilik keselamtane sedulur. Mung perkara ngucap tembung sekecap munafik bae nganti kowe disiram banyu. Kula disiram banyu. Piye to kuwi? Tamu. Nah, Niku nek tamune sopan wajib diajeni. iya, Dugi ngriki kula mboten betahake piyambake mriki. ora mbok undang kok ya. Nggih. Lah piyambake mriki mulang kaya guru mejan kaya pendhita. Saya omongane tanya. Ngarani kula tiyang munafik. Kemlancang. Saking jenggele ati kula. Iya. Kula gebyur banget. Lho kula niki mboten nate ngrekasake tiyang, mboten nate nyilakake tiyang. Ngono ya. Nggih. Dadi kowe mau disiram banyu karo Pemanan. Pemanan kowe yo nyiram banyu karo Penjawi. Nggih. Nek lancene jek kurang aja aku sing mbok ajar titis mbok nggo conto, tak nggone adus dhewe ae. Aku kok dadi wong tuwa iki do dianggep apa? Aku do dianggep apa? Pemanan, Kula, Penjawi, kula Kak. kowe kuwi wis setengah umur. Aja mung tuwa manggon ing umur. Lamun bisa kuwi sing tuwa ora mung umure nanging tuwa jiwane. Cara banyu kuwi kudune saya menep. Ibarat srengenge kuwi wis bar bedhug, kagelo meneh wis surup, nek wis surut angslup. Kowe kuwi aja ngegungake nafsu amarah. Ngono lho. Aja do gedhekno hawa. Tetembungane sapa sing demen gedhekno hawa kuwi dadi nafsu. Kagedhen nafsu dadi angkara. Kegeden angkara dadine murka. Kowe kuwi wis do tau nampa piwulang kautamaning urip. Dadi
dadi wong urip kuwi siji sabar. Nrimo ing pandum. Jemeno ngalah kepara ngalah, nek perlu rebutan ngalah. Nek terus do kaya ngene. Ngene iki nempuh pocapan, kowe loro-lorone iki wis padha rumangsa bisa. Tembung rumangsa bisa iki aja dadi nggoni. Aja do rumangsa bisa, nanging bisa rumangsa. Aku ngerti watake cah pati. Omongane banter srogal-srogol ora kenekan. Iki wong pati panjenengan. Dasare kondange wong pati kuwi kendel, wong wani. Terus arep nggo jajal-jajal marang kuwanene ngono. Rumangsa kendel, rumangsa wani. Kowe penjawi sing pemanahan ya ngono. Nggih. Wis rumangsa duweni kaluwihan, duweni kebisan, ora kena didak ayang-ayange. Mong nampa tembung sekecap kaya ngono wae terus mubal nafsu amarahmu. Niku Jur kowe uga kepengin jajal kabisanmu. Kowe nek kepengin jajal kebisan, kowe nek arep jajal kekendelan, musuhmu dudu pemanahan. Sinten? Kowe kena jajal kewanen ning aja karo penjawi. Sinten? Pemanahan penjawi. Sinten musuh? Nek kowe arep do kepengin jajalan mudang sunging Bathara Kala, aja musuh penjawi, aja musuh pemanahan. Juru mertani tabrakan iki lho musuh. Ayo. Apa kok ndodok lah? Banget niki kowe. Banget kowe. Damening. Ayo nek wis kadung ngamuk niki gageh tandangi. Gageh tak roh kondange penjawi cah pati. Jare cah kendel cah kondang cah wani. Nek boten diwarai boten wani jane. Ya no Ora aku diwarai iki piye? Isih miwiti kowe ra diwarai. iso meneng apa ora? Kowe. Kowe barang iki Nggih, nggih. piye pengen jajal? Iya, Boten Kakang boten. kowe tak tempiling ora jengking tak guroni. Pengen ngira rasane apa piye? Boten Kakang pangapuntenipun. Jane kaya ya oh. Kowe barang kuwi mana? Kepengen jajal aku piye? Kowe tak idoni ora katisen tak meguru karo kowe. Menungso kok ora donga Omong ngene iki alus. Ayo donga ngono. Ngene iki nek dirungokno tangga lak yo saru. Wis do tuwa. Tembung tuwa kuwi wayah metune nyawa. Goleki memani sing urip, goleki dalan pati sing apik. Ngono lho. Ora kok malah kaya canom sing mung udan karo nafsu. Janjane piye-piye? Perkarane piye iki mau sing genah? Sing genah piye? Jajal aku Kula niki rak mikir kalian nasibe Kakang Pemanahan. Mongko sambet kalian sayembara dalem Kanjeng Sultan Hadiwijaya dueng li kula sampun pikantuk bagian bumi pati. Nanging sareng kula pireng-pirengaken kok alas mentauk menika dereng dipun pasrahaken kalian Kakang Pemanahan. Lah mila kula saking pati dumugi wonten lawehan tenanipun kula lak kepengin ngejak kalian Kakang Pemanahan kula ajak sowan ngersa dalem Kanjeng Sultan Hadiwijaya nagih janji sambet kalian sayembara Kakang. Lah iya, jane karepmu ki yo apik, ning caramu ngomong sing salah. Ngono lho. Sok meneh omong karo wong mbok sing apik. Mergo apa? Tembung sekecap iki iso dadi perkara. Ngono lho. Sing ati-ati nggawa lesan, ngono. Jebule
jebule adimu lanang iki karepe ora elek. Karepe apik. Wong enom meru mikir dulur tuwa. Turta pepanahan. Wong ki lamun duwe perkara kuwi aja disidhem, aja disimpen ning ati, dibabar diwedhar. Nek mbok simpen ning ati, njur kowe meneng sing ngerti karepe wong meneng iki sapa. Ngono lho. Nggih. Bloko suta mawon. Nah, pinten-pinten dinten boten mung terima dinten. Kula nonton nek sedasa taun lek kula mikir perkara alas menauk dereng dipun paringaken kula. Karep kula mumpung kula tesih gesang alas menauk mugia dipun paringaken kalian kula. Lah karepku teko mrene kuwi rak ya mung perkara alas mentauk to Kakang. Sepira gedene kaluputanku aku njaluk pangapura ya Kakang. Wis to percaya karo aku. Aku ki sedulurmu nom, ning ora kami tegan kelawan dulur tuwa. Nek kowe ra wani tumeka ana ing Kasultanan Bajang, aku sing keterke. Wis kowe gelem? Lho gelem. Ayo nek kowe gelem aja nganti kesuwe yo. Apa tadi kapan Lho. Bareng do rukun apike kok ngono. Lho aku ning kene kok dianggep tunggak diwehi nyawa. Do lunga gandengan wih rukune cah. Aku wis ora kanggo canom yo ngono kuwi. Rumangsane wong tuwa iki ora ana gunane ngono. Kakang Juru. Ih, Ya. kebeneran aku iki. Enten apa? Sing lanang-lanang do lunga, sing ning omah kari sing wedok. Apa? Sampeyan iku senengane kok nggih guyon. Adikku wedok. Kowe saya tuwa kok malah saya ayu, Nduk. Iya, sampeyan iku nggo rasa ngoten kok nggih. Lah niki gone pundi niki Kakang Pemalang kali adipun Jawi? Do lunga Lunga. ning ngone Pajan. Sambung karo alas mentauk kang biyen bakal diparingake pemanahan krana pemanahan bisa mungku sayembara. Iki mau bareng karo penjawi, malah aku ditinggal. Rumangsane nyuwun alas mentauk ana ngertane Sultan Hadiwijaya kuwi dianggep gampang. Dianggep aku ora kanggo. Pengene iki engko nek sing matur pemanahan karo penjawi, wong loro kuwi padha dene iso-iso salah ngucap dadi ora karo-karuan. Wis kowe ning omah wae, tak susule nyang Pajang piye mengko kedadiane nalikane pemanahan njaluk alas mentauk ana ing ngarsane Hadiwijaya. Donga ya Nduk.